Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari kelahiranku. Ini dibelikan sama si bos. Waitar ya guys ya. Me ya? Lembleng kali kok. Mungko tangko ah. Tanto si koita makan kuitar yang lagi koitar kuitar guys. Mai uti mama. No. Happy birthday. Happy birthday.
那个台湾买的。没。你都冇啊！我太太全部系好贵嘅，200几，全部都300几。又平唔系咁甜，唔系好甜咯。以前婆婆都食呢个啦，呢个唔系好甜。嗰啲朱古力嚟嘅，朱古力白色嘅。Anak sing nyambel ya to. Anak sing ngulup. Ndelok-ndelok sing masak ndelok ben wayu. Aja sing ani abir aku. Anak sing masak payu kuwi. Mami. Iya, ndak. Kir. Eh karo rumah Rene rek. Jelon. Pirang iki mau sawine mek. Munggo kono. Paling arek-arek lak mabungi ngene ya greng-greng ngodoran. Yo buntute wong entek 10. Buntute mabungi kabeh wong lanang-lanang kae jelas. Gak apa-apa wis, Mas Indah, yang penting warak. Enak ae ndas e. Malah enak ae ndas e. Iya. Netral. Pena bukan kene iki. Aduh, manut aku pena. Aduh, wong bisa ben wong bilang iki ana paling kecing iki bareng mbokku. Ayune diwarai. Mbokku kibas. Tak warai. Anake gulung kumbing kibas. Cak ngurusi pengurusan sane dhewe. Baskone malah cuma nang ya. Semongi penak-penak ni. Kalau kamu malang bung. Mak cung biaya. Dah saya dicekel dah saya. Parkir banyu. Cung banyak.